Kunjuk ing asma dalem yang Rama Sang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Para kadang kinasih ing Sang Kristus, mitra panglimbang enjang ingkang benerkan ing Gusti sugeng enjing lan berkah dalem. Injil menika kita badhe nglalimbang sesarengan sabda dalem saking Injil Santo Lukas bab 13 ayat 1 ngantos dumugi 9. Para kadang kinasih manungsa kadangkala nggadhahi sikap predulen ananging predulen ingkang kirang pas, ingkang boten samestinipun. Predulen ingkang kados menapa ta menika? Inggih menika predulen ngurusi urusanipun tiyang sanes, ngurusi gesangipun tiyang sanes. Ngurusi boten kok ateges mitulungi, ananging kepara namung ngece-ece, ngondo lan ngraosi. Wonten kemawon tanggapan pangandikanipun ingkang boten nate kantun lan malah kepara mesti inggih menika komentar miring utawi negatif. Menawi babagan keberhasilan utawi kesuksesan boten patos dipun gatosaken, ananging menawi kegagalan sanadyan menika alit kemawon anggenipun ngendikaaken saged ngantos tapis pepak bumbunipun, pepak kembanganipun. Wasipun wonten kemawon pangandikan negatif ingkang dipun aturaken, dipun sebaraken dhateng tiyang sanes. Gusti Yesus paring piwucal, yen kowe ora martobat, kowe yo bakal tiwas kaya wong-wong iku. Para kadang kinasih, saben tiyang estunipun nggadhahi tanggung jawab menggah ngrembakaning pribadinipun. Kados dene wit woh-wohan wonten ing pasemon ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus. Badhe dumugi ing titiwancinipun, saben wit dipun antu-antu wohipun lan dipun biji utawi dipun timbang adhedhasar menapa ingkang sampun dipun asilaken, raosipun lan ugi cacahipun. Manungsa menawi namung ngurusi gesangipun tiyang sanes, lajeng kapan anggenipun badhe mijikaken wekdal kagem migatosaken mekaring diri pribadinipun. Santo Paulus ngendika bilih saben pribadi kedahipun mekar lan ngrembaka tumuju ing Sang Kristus minangka sang pancering gesang. Wonten ing Sang Kristus lan nunggil ing Sang Kristus kita sedaya saged dumugi ing tetunggilan iman, sesterepan kasunyatan ingkang leres lan kadiwasan saengga boten gampil kelut kentir ing ombyaing jaman lan ugi maneka warni reribeting gesang. Para kadang kinasih sumitra dalem ing Sang Kristus, mugi kita tansah setya ing tuntunan dalem, nampi nugroho dalem kanthi sakmestinipun, saengga gesang kita saged tuwuh ngrembaka lan mawoh mbiyet ingkang meranani Gusti lan migunani ing sesami. Mugi linuhurna Allah Rama Sang Putra duweni yang suci kados sing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Kunjung asma dalem Rama Sang Putra duweni yang Roh Suci. Amin. Berkatan kinasih sugeng enjing, sugeng makarya, sugeng lelados Gusti Yesus berkahi berkah dalam.